Tapi Nabi kon lapor elek wong yo ora iso. Nabi wong apian kon nyebut elek wong yo ora. Akhire semua Allahumma ummati Gusti niku umatku. Lha yo terus piye, Mbak? Pokoke niku umatku lho. Dadi ora pokoke niku umatku. Aku dhisik takok Mbah Mun ngono, piye hak bocah-bocah bolang tambah pinter, wis pinter mboten niku tetep santri jenengan wong mondok eteng mriki. Aku meneh ora. Wong mondok eteng mriki. Sing jawab Mbah Mun lucu. Pinter kowe, Mas. Pinter aku survei no. Pengalaman. Ya kaya kowe misalnya iki ditakoki mertuamu, kadang kan ngetes, Dok. Piye cung bojomu? Kowe terus crito niku ambek kula wonten ngeten, mantu elek, crito elek. Tapi kowe muni, suwae ambek kula. Mertuamu yo ngerti, mosok wong kaya kowe diapi. Mosok. Jawab pengen, piye mawon iki bojo kula nggih anake jenengan. Wis ora usah mbok jawab, piye mawon? Tak warai, kita tak warai pinter, bocah kok. Setuju bang ya, diwarai pinter ya. Ya, setuju. Soalnya rasa dijawab Allahumma ummati